Oh,
Yeah.
Aduh, ya Allah, aduh, Pol, mari kita apa sih, kok cerita mesin, aduh,
Ya Allah, oh, ngapok sira. Mangan pandan nek sing ditekilekan. Wah, wis itu jomplang. Ayo. Ayo. Aduh, jupi sapa iku? Nang iki jujur mentok nang iki palingan. Jarake Kang pas ta, jarake Kang pas. Ukuran lo ukuran. Ukuran tau lo cukur. Nah, kira pas yuk. Ayo. Oh. Ora kosong, kawat baru.
pagawano si bisan ang tigi sang wanita wanita sampel wanita bang sampel wanita Oh, ay, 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 oh, ay, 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 oh, ay.
Ayane kumat. Ya, gak sempakan iku mau ya ngomong nang aku. Mbok aku gak sempakan, Mbok. Ya Allah, ngono kuwi. Polo